Bismillahirrahmanirrahim. Bentuk ini ku luwih apik. Soalnya nek duwe luwih ganteng. Nggih. Mbabati wedokan lan apik ora patek kan. Ganteng kan ngoten. Lah mun sampeyan nek napa nggih dhewe kemampuan kanggo mengendalikan kenggantengane sampeyan. Nggih, krana netepi sing jenenge coba utawa nikmat. Sampeyan mesti digawe luwih ganteng krana ora digawe luwih ganteng krana gak kuat sampe digawe ganteng. Nggih. Wong digawe pas-pasane kudu tanduk ae ya jan. Wajah talan dadosaken panjenengan fihi ing dalem wajhal basara ing peninggal wasamalan pangkrungan wal lisana lan lisan. Sehingga kanthi wajah kula punika Gusti jenengan paring peninggal, jenengan paring pangkrungan, jenengan paring lisan dhateng kula. Fahadhi mongko tawi fahadhi asya'u monggo tawi punika perkawis ahabbu punika ingkang langkung kula remeni wa anfa'u lan langkung manfaati. Gusti sedaya niki sesuatu ingkang langkung kula demeni lan sesuatu ingkang langkung manfaat. Nah, nalika jenengan cerita utawi kandha nggih nek wajahe jenengan ku luwih sampeyan senengi. Sehingga sampeyan rumangsa nek luwih manfaat krana ana napa ana mripate ana irunge ana kupinge ana lesane. Lah bentuk kemanfaatan niku kudu sampeyan buktekno sehingga nggih apa kang dadi fungsine peninggal, apa kang dadi fungsine pangkrungan, apa kang dadi fungsine lisan miturut kemanfaatan yang ada. Orang nggo nyucuk nggih. Lho soalé niku aset. Nggih. Aset wong niku nggih masing-masing. Nalika akhir wong ku duwe aset nggih. Lah aset niku nggih ibadah, sarana untuk ibadah, sarana kanggo ngawula dhateng Gusti Allah. Lan nek cara laku ya bibir jadi duit, rambut jadi duit. Ngoten niku. Tapi tidak tentang uangnya. Nggih. Kanthi kadar kemanfaatane lesan jenengan kudu ngalap manfaat tentang anane lesan semono uga pangkrungan nggih apa meneh peninggal aja jelalatan nggih wis kadung roh cahayu nggih ra apa-apa sampean delok ning aja kedip nggih sekali kedip sampean kudu noleh nggih wah sampean ora cahayu niku mah kedipen ritik niku marai niku nggih nek ana cahayu kedepen riti padahal ya nek sampean wah sobek imang ning dinikmati pendelengi terus engko nek wis kaya kedep noleh aja balikne nek balikne berarti maksiat ngaten nggih carane ngoten jajan kok gremeng lho saniki kan ngeten logikane jenengan nggo tentang kemanfaatan mripat nggih jarine sampean mang nggohe iman roh wong ayu mun sampean angen nek wis roh niku ya apel apa ben dina jalangen upamane lho niku nek roh lho ben dina nggih terus apel apa nek aku gak apa-apano ya ora nggenmu potongane kok wani jotose uang jotos bojone sampean ngoten hati ini kan ngoten lah krana napa nggih bangsa nepsu iku wis gak nganggo akal nepsu wis gak ana akale nggih nepsu iku ora ana akale yo ilang nggih nek ceritane ganmat nggih wong ku nek bar kancane tapi yo gak ganmat kancane iku nek bar karaokean masih wis dinyenyehno duit kanggo sesuk iku mesti kodol dienggo nyawer. Karena apa? Nalare gak dinggo wis. Nalare
beku ilang nek pas ngoten niku. Nggih, barang sesuk sadar, wah iya kakekane. Kan ngoten niku mawon. Lah iki kene ngeten jenenge Romo Wahyu atik 17 lah niku lho. Hak ini kan ngeten nek wis ora apel lapo. Apel lapo jan. Boleh-boleh. Terus ben dino nek ro. Kan ngeten. Nek anggere dimentok itu nggih mumpun. Khas-khas ini kan ngeten. Lah mulane kanggo ahabu ilayya wa anfa'u perkara sing manfaat nggih fungsi kefasohan dari yang namanya peninggal nggih apike lesan apike peninggal iku yo ngene iki apike pengkrungon iku yo ngene iki apike lesan iku yo ngene iki masing-masing sehingga iso gayo kemanfaatan bakor citu monggo temen monggo madhep kula biadillah ya iklawan perkawis punika wa wadha lan delek kula nyelehke kula ha ing hadil asya baina yadaika ing dalem ngersane panjenengan la'allaka menawa panjenengan tarhamu melasi panjenengan ini dateng kula Gusti tentang kemanfaatan peninggal kemanfaatan pangkrungon kemanfaatan lesan sedaya kula sumarake dateng jenengan Gusti sedaya kula nggih kangge sarana madhep dhateng panjenengan nggih kanthi pengajeng-ajeng mbok menawi nggih pikantuk kawelasan saking panjenengan tumrape kula sumata kula monggo nuli ngucap sira subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana maha suci rabbiyal a'la pangeran ingsun sing maha luhur mana utawi manane subhana rabbiyal a'la tanazzaha maha suci rabbi sapa pangeran ingsun al-a'la kang luhur alladzi la syai'a kang ora ana suwiji-wiji iku maujud fauqahu ana ing sak dhuwure ladzi dengan segala kepasrahan diri tumrape Gusti Allah sehingga apa kang dadi kemanfaatan sesuatu sing tumanduk tenggene wajah tenggene rai nggih akhire diwehi kemanfaatan dening Gusti Allah nggih kanthi pangarep-arep pengajeng-ajeng mbok yuwa muga-muga Gusti Allah aweh kemanfaatan sehingga kemanfaatan iku jalari tumibane kawelasane Gusti Allah sehingga dibuktekno mawi lisan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi maha suci zat pangeran ingsun sing maha luhur kang ora ana ngungkuli bener ora ana ngungku ora ana kang ngungkuli bersih segala sesuatu ini dari Gusti Allah niku zat sing persifatan bersih dari segala kekurangan niku saben-saben sujud wa idza jalasa lan kalane lungguh sira li tasyahudi karena tasyahud lan nalika kula jenengan mun dumugi lungguh tasyahud tahiyat cara sing gampang nggih wa qara'an maca sira at-tahiyatu lillahi at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh yuk nah den kersakake apa artine at-tahiyatu al-mulku ta'ikratan lillahi kagem Allah walhamdulillah puji wasana ulan pengalem waruyalan den riwayatkan Hasan al-Basri saking Hasan al-Basri rahimahullahu taala annahu apa sunni Hasan al-Basri katola iku dawuh sapa Hasan al-Basri kana ana fi jahiliyah iku ing dalem zaman jahiliyah asnamun apa pro-pro berhala fakanu monggo ana sapa kufaru jahiliyah yaquluna iku padha ngucap sapa kufaru jahiliyah li asnamihim marang pro-pro berhala jahiliyah lakai kudu soal hayatu tayyib al-baqiyatu kang tetep fa umira mongko den perintah ahli salat sapa ahli salat
ayya jalu kelawan jinten dadekake sapa ahli salat at-tahiyat ing tahiyat yuk nah den kesake apa al-baqa utai kelanggengan wal mukulan keraton adaimu kang langgeng lillahi ta'ala iku kagem Allah ta'ala summa taqulu mengkon ngucap sira wassalawatu utai bira-bira salat yakni as-salawatu yakni den kesake apa as-salawatu utai bira-bira salat al-khamsu kang 5 lillahi kagem Allah azza wa jalla layam bagi ora prayoga ora sayuk antu soli apa yen salat sira illa lahu angin rono Allah wa thayyibatu lan thayyibat yakni yukna den kesake syahadatu an la ilaha illallah ya lillahi ta'ala an sedune kelakuan la ilaha iku ora pangeran iku mujud illallah ya Allah ya syahadah lillahi ta'ala iku kagem Allah yukna den kesake apa al-wahdani aku yukna den kesake apa dawu al-wahdaniyatu lillahi ta'ala al-wahdaniyatu utawi sifat suci lillahi kagem Allah ta'ala yen sira munggo krono tasyahud lan maca tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah iku artine cekak ause kraton puji lan pengalem-alem iku kagungane Gusti Allah at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah jadi cekake kraton kemegahan puji lan pengalem-alem itu kagungane Gusti Allah. Diriwayatake Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullah taala panjenengane dawuh ana ing zaman jahiliyah iku ana berhala pirang-pirang wong-wong musyrik iku ngucap marang berhalane laka al-hayatu al-baqiyah sampeyan urip selawase laka al-hayatul baqiyah nuli wong kang ahli salat wong muslimin diperintahi nglakoni kalimat at-tahiyatu sing artinya sifat langgeng lan dadi ratu kang langgeng iku kagem Gusti Allah dadi ora berhala sing tumetep sing langgeng iku uga ning Gusti Allah nulis Rasulullah ucap sholawatu artinya sholat 5 selawat 5 waktu iku kagem Allah azza wa jalla sapa wae ora prayoga salat kejaba kagem Allah siapapun tidak patut nalika akhire salat tujuane ora krana Gusti Allah ora pantes lan nek wa thayyibatu artine kalimat syahadat iku kagem Allah iku kagungan sifat sing wahdaniyah siji sing tanpa kawitan summa taqulu mongko ngucap sira assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu tayyibu alaika kagem panjenengan ayyuhan nabi itu Nabi Muhammad yuk naten karepake apa dawuh ya Muhammad Muhammad alaika kagem panjenengan assalamu tayyibu kama ballagta krono sampun nekaken panjenengan risalah rabbika ing risalah pangeran panjenengan wa nasahta lan karep sae panjenengan li umatika dateng umat panjenengan wa rahmatullahi ran rahmati Allah yuk nah den kersake apa dawuh ridwanullahi tairidani Allah lake iku kagem panjenengan at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh yuk nah den karepake apa ridwanullahi laka wa barakatuh alaika iku kagem panjenengan barakatuh berkah wa ala ali baiti kalan kagem ahli dalem panjenengan assalamu tawi selamat alaina iku kagem kita wa ala ibadillahi sholihin wa ala ibadillahi lan kagem para kawulane Allah as-sholihin ingkang sami saleh yuk naten karepake apa dawuh maghfiratullahi ta'i pengapurane Allah taala halimulur Allah lana iku kagem kita wa alaina ngatasi kita wa ala jami iman lan ing katase tiyang madho kang sampun liwat minan nabiyina bayane para nabi wa siddiqin lan para siddiqin wa man lan wong salah kang ngambah sapa mantorika ing dalane man madho ila yaumil kiamat ing dina kiamat nggih nek wis rambung uliye tasyahud
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Artinya ya Muhammad ngaturaken salam kagem panjenengan. Kan itu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kerana panjenengan sampun dugiaken tugas saking pangeran panjenengan lan sampun paring nasihat dhateng umat panjenengan. Sehingga teruskan ngeten. يا أرحم الراحمين فرج على